sedulur karo Sukimin mau. Iya. Nduk Lintang. Sama nak menginjak remaja iki. Nyuwun seserepan karo Mbah Imin. Piye dadi cah wedok saiki supaya bisane aman. Di era yang lagi sekarang Gen Z. Gen Z ya betul sekali. Nek dhisik iki metu nek diterke bapak mbokne ora iso dolan metu. Ora iso dolan Saiki bocah wis fasilitasnya luar biasa, ono motor dhewe, ono mobil dhewe, fasilitas umum ya luar biasa. Pemerah di motor langsung nilfon wis ono Gojek lan sak piturute. Dadi kira-kira nek tindakan nek ora perlu banget ki aja nganti nek tindak dhewe. Paribasan soal Piai Putri menika paribasan abot sanggane gundeme. Mangkat dhewe ndaren cah uculan, engko diterke wong liya sing durung kenal ndane gonta-ganti pasangan. Pemene wong wedok njaga harkat martabat lan jenenge pribadi lan jenenge wong tua lan jenenge masyarakat sak kiwa tengene menika pancen abot. Kudu kebaing pangati-ati sak bejo-bejone wong lali isih bejo kang eling lan waspada. Ngono ya Nak. Rungokno mbahmu kakung kuwi nek nyai pitutur iki. Sembah nuwun. Pacaran boleh tapi pacaran sehat. Pegangan boleh tapi yang satu itu jangan. Satu itu apa oleh? Ya aku tak ceritake, mosok ya engko tak kaya film-film Jepang kae lho. Aja sih. Lho, iki tak jujurke sisan. Masalah ngene, Mbak Mimin, Mbak Aprin nduk Lintang. Wong lanang karo cah wedok karo cah lanang iki beda. Heeh, ngibarate kaya piring niku, nggih maem niku lho. Nek cah lanang niku piring saka dumati saka piring seng. Nek wong wedok kuwi dumati saka piring beling. Nek piring seng ki arep tiba desok-desok aja kena nggih ada maem. Nek piring beling sekali ceblok pur pisan ambyar dadi sak awal-awalang wis ora kena nggih maem gitu. Ajur ya to. Ajur wis kangelan. Nek piring gembreng iki jek ling renah tesih saged. Iso. Paling gur nglithok anu modele utawa lan piye ning nek dikentengke ya balik neh. Nek piring beling hati-hati belingmu lho ya. Belingmu hati-hati beling. Dijogo. Aku tak kotamu. Aku tak pageri kok kenapa kok tak gembok kok. Digembok. Pageri. Kawate kok ruwet elek. Tak lebokke brankas kok. Iki ana pamundhut sore mau nduk Lin. Nggih. Lintang Kairo saking Bopo Jumiran. Banjarjo 1 kula nyuwun lagon Kembang Rawe. Nggih. Hati-hati sampean. Nggih. Niki wau ugi wonten pamundutan ugi. Saking Janaka Motor niku wau. Apa? Saken merah jambu. Oh ya oke engko diaturke engko bar iki ya. Nggih, merah jambu napa kembang rawir mi? Kembang Rawe riyen. Iki ban iki merah jambu. Merah jambu. Heeh. Nek nggon aku kok pink ya, Jas. Oh, jambune pink. Nek aku pink kok. Iki anu lho, Cek. Gondeli adab sopan santune luar biasa lho Lintang. Nek karo wong sing luwih tuwa ki piye, sabarane ki piye, ya ta. Ana unduk usuke. Betul. Nggih, leres. Ora, nyeluk. Iki bener Pak D apa Budi apa Mas apa Mbak? Ya untuk Helak karo sesama teman lah wonten kanca. tongge. Apa meneh Mbak Min ya Mbak Min apa Bude Mimin apa Lek Mimin Nggih, apa Kong Mimin. Kong Mimin ya ora apa-apa. Engko dadi sinden ya wis saiki wis apa jenenge undak-undakane oke. Napa mawon? Dandanane ya saya ayu. Ning nganggo nyarira busana ya wis Demes, nganggo kebaya janggan, tur sinden ya ambune wangi. Aku kowe ki ambune batang. Kenal ki Mas sunting-sunting. Endah yoga-yoga tak anggap lalere sing bunga urut kok. Lah kowe iki sinden kok mendemi kancane iki. Aku dikerek lemut padahal kuwatus ya 3 dina pisan umum ya.